Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'du. Pororawu jamaah kausan kagumi mahkutri istriya kinumata pororawu ingkang dinulio Gusti Allah nenggene Al-Quran marilakan dawuh innal ladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dados uang-uang iki lah uang to iki menang wae sing nalika uripe ning alam donya do gelem ngakoni lan nyakinake nek Gusti Allah iku dadi pangerane kanthi ucapan la ilaha illallah. Sasamunipun ngaten sumastakomu jogelem tumindak istiqomah. Istiqomah kuwi apa to Mbah? Istiqomah ki maknane adem. Jadi maknane adem. Jadi jenengan istiqomah terus digawe gampang niku contone Selasa niki jenengan rawuh teng Serambi mriki. Terus sampean ning Jagong lendetan soko karo. Ki anggar Selasa apa anggar Jogok teng kono kuwi terus mesti. Apa jenenge istiqomah rek tunggu. Iya. Jadi istiqomah niku istiqomah fil amal. Istiqomah nonggone ngamal istiqomah nombone ibadah. Lah wong niku nek kapan uripe ning alam donya kok bisa istiqomah tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Malaikat diutus karo Gusti Allah medhun kon ngeyem-nyemi sampeyan. Rasa wedi, rasa susah. Sebab kadang-kadang wong niku nek ora duweni ati istiqomah niku ana masalah titik iki gampang mumet. Apa meneh sing basa ahli kitab niku. Tegese ahli kitab iki tukang udut. Apa yen ana dikabarke menyang rokok arek muda seket ta wis banyak yo. Nah, niki mergo atine ora bisa isti. Nek panjang hati ini bisa istiqomah, ada kabar ngono kuwi rokok muda, aluweh muda, ya luweh hampir seiso. Mepet-mepet ke lora iso, itu kuyo rasa. Duh. Jadi enten ketenangan jiwa itu. Ini ku mergo berkait istiqomah. Wa absiru bil jannatil lati kuntum tu'adu. Lan malaikat diutus dening Allah maringi bebungah dhateng tiyang-tiyang niku dibebungah nganggo swargane Gusti Allah. Lah sing jenengane istiqomah niku Mbak. Miderek ngendikanipun ba'du ahlil haq. Al istiqomah ala salasati adrubin. Jadi sing jenengane istiqomah kuwi dibagi dadi telung werna. Istiqomatun bil lisan. Siji istiqomah nganggo lisan. Wastiqomatun bil dinan.
Sing nomor loro istiqomah nganggo anggota jero kaya dene ati. Wastiqomah bin nafsi sing nomor telu ya kuwi istiqomah nganggo awak. Tiga-tigane niku fungsine dhewe, Pak. Fal istiqomatu bil lisan al-mudawamatu ala kalimatis syahadah. Sing diarani istiqomah nganggo lisan iki wong sing tansah ngadegake anggenipun maos syahadat, maos dzikir. Lah mula kula lan panjenengan sedaya aja dituntun-tuntun kon do melu ngelmu toreko niki ben nek dzikir niki iso adil. Nggih napa mboten? Sebab nek ora dicancang ngoten niki kula sampean mesti penyayangan kok. Ya Pak ya. Lah mula gandeng dicancang nganggo ngelmu toreko niku ben awake dhewe niku bar salat niki ora nyat-nyaten lek arek lunga. So ngalah no nek wis nggarap dikire niku anggar berdino bisa dilakoni ngoten niku mangke suwe-suwe Allah badhe maringaken istiqomah nunggu ni manah kula lan panjenengan niku jenenge istiqomah tul bilisan. Jadi istiqomah bilisan niku lisan niku nek dikire iki aja menek dong susah ro. Lah enten ngomong bener. Tidak susah ngomong, wah, dikir ini dan terbaik nanti jadret. Senari nanti pedulat kok. Ini mandang wis dilangi susah ya Gusti Allah, wis ora dikir. Nah, ini ku jeniannya wong dikir ini jelang geling ngomong itu. Bonsing nomor loro. Wal istiqomatu bil dinan al mudawamatu ala sittil irodah. Istiqomah nganggo anggota. Langkung-langkung anggota sing bangsa jero kados jenten ati. Niki tansah ngleresaken napa ingkang dados irodai Allah apa sing dadi kersane Gusti Allah. Tak contohke ngeten. Menungso urip ning alam donya niki karo Gusti Allah ki lak ya kadang-kadang dicoba. Nggih napa mboten? Nggih. Lah coba niku kan ya sembarang. Ana sing dicoba awake lara, ana sing dicoba tandurane dilalah ya pangan omo. Niki ketika kelolaan panjenengan ati niki bisa wangsul ngersane Allah. Ngleresaken napa ingkang dados irodai Allah. Jadi kalau sampai itu ati yo semeleh. Oh ayo yo jebul-jebul aku iki nek bola-bali gerang-geringe panjenengan wis tuwa. Nah. Nek wis ngoten itu mari kalau sampai ati bisa sadar ngelerasakan nopo ingkang dados kodok lan irodai Allah. Jadi kelolaan panjenengan itu artinya ini ora gampang gersulo. Dan sebab kadang-kadang wong niku cok orang bener ke kalau irodai Allah anane mbok gersulo. Gusti Allah ini janjane kepri itu ya. Wis tak rewangi salat, tak rewangi ngaji, dilalah nanti pari yang menpangan tikus wae. Ini jenenge orang bener ke kalau irodai pengiran. Ini pun jenenge aneh ger semua. Lalu menung sorek ning alam dunia ini pun kabeh ini pun mau ikhtiar kok. Dan ini kita beber ke ngeten. Umpama jenengan di sawah. Sehingga lemah itu sopoh bah. Sampai nurai sopoh. Jadi lemah niku sing gawe Gusti Gusti Allah. Tur lemah niku anggar saya suwe regane mesti saya larat. Tenang kok niku. Mergane napa? Mergo Gusti Allah suruh gawe lemah meneh iki. Mesti saya larat regane niku.
terus lemah panjenengan di pegawai ini ditanduri pari sing nandur sampeyan. Terus sing muridke wineh dadi pari niku sapa? Gusti Allah. Terus kok nek wineh niku wis urip dadi pari, kok terus pari niku diparingi aman, jenengan iso nggawa bali, niku sing ngamanke pari sinten? Pangeran. Nggih. Lah, saiki terus diwali. Tanah niku tanah Gusti Allah. Sing uripe pari ya Gusti Allah. Sing lekake wereng sapa? Gusti Allah. Kok ro pangeran bendengan. Padang nek dong panen ngono wae dan guyang-guyu ra wis-wis so. Lah mulo niki isane iso istiqomah niku nek kapan awake dhewe atine kula sampeyan manah penggali awake dhewe niku bisa ngleresaken benerke dhateng irodai pangeran. Niku nek iso ngoten niku insyaallah awake dhewe ati niku suwe-suwe iso dadi istiqomah. Penting nomor 3 wal istiqomah bin nafsi. Istiqomah nganggo awak. Napa istiqomah nganggo awak niku al mudawamatu alal ibadati wa taat. Ya kuwi ngadegake ibadah lan taat ning ngersane Gusti. Oh, salat ngaji. Wis teko ditelateni. Teko waton mangkat. Perkara mudeng utawa ora iki pancen saya tua ini, nek ora kon mikir kaya saya enom ya angel, Mbak. Bab wong iki wis nilekas saya tua iki mesti kena penyakit L. Laleng. Leres. Wong iki anggere lekas pun iku mesti kena penyakit laleng. Lah kadang-kadang arek ulek mundur wis bojok iya golek iki. Niku nek ra laleng napa jajan. Jadi ibadah itu kewajibane awake dhewe niku tumandang. Tumandang ibadah. Terus didasari nganggo ilmu. Ya sak derajat sak pangkat. Nek kaya awake dhewe kon ngalim kaya Imam Ghazali ora iso. Pokoke temandang ibadah ilmu lan disengkelingan ditake insyaallah awake dhewe iki kudu direken wong sing istiqomah monggo ngibadah. Wis telu-telune niku siji mudawamah. Bisahadah nomor loro istiqomah al-mudil jinan al-mudawamah ala sikil iroda. Bener ke apa sing dadi kersane Allah? Sing nomor telu mudawamah ala ibadah wa taat insyaallah awake dhewe niki direken wong sing istiqomah. Nek wis istiqomah, insyaallah mengko sak mangsa-mangsa mati kula lan panjenengan sedaya niku wa absiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Kebungah ke swarga dening Allah taala. Amin. Niki kan mboten kawula taosaken. Kalepatan, jumpa ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.